Kanca. Oh iya, ora sip. Mas Jair iki, Mas. Wah. Lho, setengah badan sih. Ya iya, kok mosok kesusu dunggahke ya ora lucu lah iki, Mas. Ini, Mas, Mas. Lumayan dua jari gemuk, hampir tiga jari ya. Ntar ya. Wah, iki jan pol-polan iki. Ini di mana nih, Ter? Jalan. Jalan Pangkalan sebelah apa? Barat. Kulon, Kulon Jalen, Mas. Pangkalan Ratna ya. Pangkalan Mbak Ratna, Mas. Itu saya zoom itu deretan itu, Mas. Motor wis puluhan, atusan ya. Ya, Ter ya. Oh, ratusan. Ratusan motor itu, Mas. Walah, wis. Katanya kemarin sore sini haup, Mas. Tapi ini hari ini belum, baru mulai, kita baru ya beberapa saat. Tapi lumayan, Mas. Mau hujan, Mas, sudah gerimis. Tadi kita di sini dapat dua, terus Master ini dapat satu, terus kita pindah sebelah ke Bapak E, Mas. Ini spotnya lebih bagus. Saya udah naik satu, Mas. Master-master baru pindah ke sini. Nah, ayo Ter, dintokke Ter. Nah, spotnya sahdu, Mas. Halus, Mas. Jersey. Ini gerimis, Mas. Sepertinya makanya mulai ini, Mas. Mulai kenceng ya, Ter ya. Kanan kiri oke ya. Loh. Sayang kita naik tiga ndak ada yang ke video, Mas. Ini lumut nyari sendiri, lumut halus, Mas. Doakan haup ya, Mas ya. Nanti tak video nak haup. Itu gerimisnya mulai agak kenceng, Mas, tapi ndak apa-apa. Gerimis hujan, Mas. Satu jari, dua jari, tiga jari, empat jari, lima jari, Lek. Gendut ra, Lek. Wah, master jos tenan iki. Iki gerimis, Mas. Dilebokke, Lek. Ora iki bronjong, Lek, lebokke sampean bronjong san. Ah. Lho, Mas. Wah, lumayan ya, Lek ya. Untung Anwar lunga, Lek. Wah, ambles-ambles gone Anwar mau. Wah. Tuh, Mas. Lah. Lah. Wah, angel sik, Lek, Lek, Lek. Lah. Iya. Tuh, Mas. Untuk mata kail ndak usah besar-besar, Mas. Pakai nomor 3 celurit. Tuh, Mas. Sip ra, Mas. Lanjut. Dapat lagi, Pak. Derek mancing niki, Pak. Alit-alit lembutan. Wah, gawing. Wah, jias lho. Wah, wis ora ngira, Mas lho. Ini habis hujan loh. Keadaan seperti ini, Mas, hujan ya. Tuh, Mas. Tuh, sana masih penuh, Mas. Di Paren itu juga katanya udah haup, Mas. Itu gubuk itu pangkalan Mbak Ratna ya, Mas. Jadi ini sebelah timur atau lor ini dari pangkalan Mbak Ratna. Ini betonisasi itu, Mas. Naik 5 jarian tadi udah ndak mau, Mas. Kita pindah Gelomberan, terus ini Pari Club itu deket pangkalan Mbak Ratna, Mas. Di ter entuke sepiro, Ter? Wah, neng pari kelep abing-abing ter tiga jarian loh. Satu, dua, wah, empat jari ter. Wah, lho, Mas, pari kelep. Malah anu pari kelep ya. Belum ya, mangan. Loh, Mas. Itu ini sudah tambah dekat dengan pangkalan Mbak Ratna, Mas. Lah, itu. Oke, kita lanjut dulu. Piye ter wis ana respon? Wah, lho, Mas. Baru ndelup sekali ndak kena, Mas. Malah gerimis ataupun hujan lagi. Wah, sip. Ini ikan di sini agal-agal, Mas, tiga jarian, Mas. Ini di pari kelep ini padi yang barusan ditanam, itu sebelahnya itu baru mau ditanam itu, Mas. Oh. Sayang keburu kelelep parinya, padinya, Mas. Doakan hauk, Mas, ya. Renteng-renteng, Mas. Gluduk, Mas. Mudah-mudahan aman. Lho, Mas, segini, Mas. Ambles-ambles, ora ambles ding. Mung undul-undul tok. Pantesan ra ambles, Mas, nggih. Iwak sakmene. Ah, wis. Tapi ra apa-apa. Iki anake sing babon mau iki, Mas. Masih tetap di sini, Mas. Iki wis gluduk-gluduk meh udan meneh. Suasana lho, ini ganti personil sebelah saya itu, Mas. Mas dapat lagi ini rada lumayan nih, Mas. Warik, lho, iwake kaget aku. Ini anu, Mas, kita ndak nyangka soalnya ora gelem undlup-undlup lep ngono ora gelem, cuman geser-geser, Mas. Ndak tahu ya, Mas, ya, pola makan seperti itu. Ini soalnya cuaca hujan, Mas. Terus kita juga ndak berani video panjangnya, karena ya resiko HP satu tok, Mas. Wis sip. Buane meneh iki anake babon ya, Lek, ya. Babone wis kena mau kok. Iki anak-anak-anakan ra apa engko kakangne Mbak Yune kan ana to, Lek, tepan? Ana ya. Lho, keh omonge master iki. Ya, wis tenang saja, Mas. Sekali lagi kita ndak bisa video mancingnya, Mas, karena takut hujan. Posisi shooting juga susah, Mas. Ambil videonya kita juga susah. Wis lanjut dulu. Dilek. Lho, Mas, lho, Mas. Ini lumayan, didik-didik bayi meneh, Lek. Ora apa-apa ya, Lek, ya, sakmene. Wah, goyang gaying. Berarti iki babon saanake hari ini naik, Lek, di Pangkalan Ratna ya, Lek, ya. Cuman yang jantan belum naik tadi babone, Mas. Wes jos, Mas. Kita lanjut dulu, Mas. Loh, itu masih rame, Mas, sekitar sini. Kena neh, Lek. Lele, berarti, Lek, berarti, Lek. Lele, anake lagi, Lek. Anaknya lagi ndak apa-apa ya, Lek, ya. Ora apa ya, Lek, ya. Oke, Mas, meriah kayak, Mas. Ini sekali lagi Pangkalan Ratna, Mbak Ratna. Kulon Jalen ya, Lek, ya. Oh, si wae nang kene, Mas. Lumayan, Mas. Oh, gendun nek iki. Le. Oh, kok klek ngono apa, Lek? Oh, ambles medun rose, Mas. Lah ini le. 2 jari gendut, Lek. Hampir 3 jari ya, Lek, ya. Mas. Itu renteng-renteng, Mas. Mas ewo lah. Meriah ini, Mas. Oh, ini wis terang, Mas. Ini sekitar jam piro nan iki, Lek? Sekitar jam 3-an ini ya. Lanjut dulu. Lho, Mas. Ada yang bulu loh. 1, 2, 3, 4, 5,5, Mas. Ada yang 5,5-nya. Lu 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 huleke huleke campur-campur. Ada yang 3 jari banyak, Mas. Nah, 3 jari, 2 jari rata-rata, Mas. Lu kayak saya spill spotnya ini, Mas, ya, Glombearan. Terus rumah biru ini jalannya, Mas, di sini. Nah, ini pertigaan ke sana itu ada perempatan balai desa, terus seandainya lurus itu nanti ada SD, terus lurus lagi itu simpang kanan jalan gereja, itu dari situ. Terus ngiri keluar jalan raya, Mas. Itu. Nah, ini. Wah, sip, Mas, hari ini, Mas. Sambil hujan-hujanan, makanya kita ndak berani video sembarangan ya, takut saja, Mas. Kita tadi spill jalan masuk, kita spill jalan keluar, Mas. Barang monggo. Nah, ini, Mas, ini jalan utamanya yang biasa dilalui pemancing, Mas. Ini Glombiaran sebelah kiri, terus depan itu juga ada kali kecil, Mas. Nah, ini terus sebelah Glombiaran tadi kita spill tempatnya itu tadi, Mas. Nah, ini teman kita ini Gus Uli, Gus Uli, nah, Glombiaran, dan Gus Anwar di Pariklep. Piye, Gus? Belum? Enggak piro? Loro? Tadi ya. Ush. Piye, Bro? Tak beli ya. Saya gelem. Nah, ora gelem kono mau. Di delok angkat. Keno kae. Lah sing ngajar grebak-grebak itu Oh. Ngono iki. Lah yo saka kono kok ketok Sing mau tadi. Tadi ya. Ya, Yo, Mas, ya. Arep kok pol ki lho. Ini yang kiri itu Pangkalan Barat. Nah, ini kanan keluar. Pak, Iya, monggo. Jalan utama keluar, lalu lalang keluar masuk para angler biasanya di sini. Di sini portal, kalau tidak di sini di sana itu portal biasanya 2000, tidak masalah, Mas. Kita berpartisipasi terhadap pemerintah setempat, pemerintah daerah. Sekedar hiburan 2000 ya murah meriah. Nak ngolor kabel lah pol-polan 2000 ping pirang ewu ya kali ya. Sejak nah, ini panjang jalur ini enak tempatnya, jalannya ora ono brunjale ya le ya, mulus kabeh, jos pinu. Nah, ini paling 100 meter gapura masuk jalan seperti rute saya kemarin ketika kita di wetan jalan Pasis yang lurus ini di gapura lurus Pasis, kita yang kanan ini, Mas, Pangkalan Ratna. Kita sen kiri keluar gapura jalan ini. Nah, ini ke jalan raya yang kanan Bawen, Ungaran, Semarang, yang kiri tempat kita pulang, Mas. Arah Grabag, Secang, Magelang, Temanggung ya Ter ya. Oke, terima kasih, mudah-mudahan terhibur. Sekedar info dari Pangkalan Perahu Mbak Ratna Bejalen. Kita ketemu lain waktu lain kesempatan. See you again, see you next time, bye bye.